resiko. Wong ayu kaya aku pindah nandi-nandi mesti ditutno. Saiki lho aku pindah nang kene ditutno garangan angop. Tak wedakan aku ben ayu. Oh, mlebu rene aku dinyang wong 600 mau. Sing nyang kere ta. Lha apa kok iso kere? Saking ayuku wong kene gak eman ngenyang aku. Allah, to Darmanto. Dewe. Dewe. Mengi ta, ate bongko be. Sapa kate bangko? Ya penok. Ora iso. Nomere omahe ketara laler. Tak kandhani Bu, Pak, laler ku ngrobong apa sih? Walah, iki nomor pira sih omahe? Lho, selekor, begangge. Lalere ngrubung begangge. Ya tak kebutno, adik nemu laler kaya peno. Lalere akeh dirubung, begangge ceketak. Lho. Wah, sedoyan kon iki sapa? Masih gatoyan, yo ngenteni arek-arek mendem. Ya pantes kon jangge tambul. Mlebu rene dinyang 20.000 wong 100 bayangno. Walah. Ayo kekno, mari nyesek kon. Wong 100 sih. Lah iya, apane mari kaya gonok-gonok kan? Ya aku mulai nyonyor. Aku iki duwe tangga okta. Nduk omah wonge gak tau mblarah. Pinter dungare raimulane arek mahasiswa. Enek sing ganteng langsung suwale dibedah. Dikira begenggek be. Ana maneh jenenge Darmanto. Senengane golek kanca adoh. Karo tangga ora gelem nyapa. Iku nunu njaluk digemplang botol. Aku iki duwe tangga taji. Iya. Penggaweane ben isu mangane roti. Oh jelas londo. Dagangane kok nimbang wesi. Lah iya dagang aku akeh. Sayang setitik erungmu kok gede. Ayo. Ora melu dhewe omah gantem iki. Lah lapok kene lha aku pindah nandi-nandi kok tutno. Kok ganteng raimu iku ta. Timbang raimu. Gawe omah kaya ngono. Banyune ku nek gawe genteng ku kudu rutun nang tanahmu dhewe. Rutun nang tanahku gak ilok blok goblok. Ya cenak. Lah apa sing penting omahku gak bocor. Wah, jare kok buru karmu dhewe. Sing gak ro isi raimu. Lapo aku? Gak melo gawe sumur, melo ngombe banyune. Anane aku melu kowe banyune, botone sing genoto ku botolku. Sing ngedok sumur aku. Wah, sing kok gawe nimba ku timbaku. Liyane sumur tak kandhani, Bu. Aku ipat-ipat kok duwe tangga kaya ngene. Liyane sumur aku nandur gedhing iki lho. Dibadhok. Gak ngerti tak mek tanduranku lah karo kon bedes. Sing salahmu gedange. Lah apa nyalano gedang mau gedang gak mlaku. Pokoke iku nduk kebonmu, wae mangklung nang nggonku. Yo tak ketok. Tak imbu enak. Ancene kaliren gak bathok-bathok gedang mek gak kopek tanggane. Lho timbang potonganmu. Apa? Ya lho. Nek bengi metu. Ya bapak wong aku melok rondo. Bare ngono gojo takok aku.
Pak Kaji, apa kujo? Iku sapa? Tanggoku. Iku lanang ta wedok mbok gelam dhewe aku. Ya gak masalah balanang bawedok iku ukurane sing penting apik ambek tangga. Walah apik apa dapur rame kok apik. Akon jahat-jahat kaya ngono kon meneh matek. Gak digotong wong kon. Lah gotong apa? Remote. Ora masalah tepak diremot kluru. Langsung aku kuburan plung. Gak kira ngajeni kon. Ngomong, Gak kira ngajeni kon paling dipisui kon. piye piye? Telon memang jahat iku azab ilahi. Alah. Irungmu dadi kentongan. Kowe ngelokno irung-irung dadi kentongan. Tapi ini irungmu sih kaya jambu kelampok iku ah. Lah iki ngono kena genggele dhuwit. Ya Enak, irung gede kok enak. Apa enake? Nek sisi ku langsung surut kene lak gawa iki. Surut kene. Lah nek susu gede kok bolongane. Kok susu gede ku matamu ah. Aku kata-kataan awakmu wedok ora mentol karepe kok trepes. Kelakuane mek pikirane Enak, irung gede ku enak. Nek sisi ku tanpa njaluk bantuan tangan. Apa lho? Alah langsung digobetno telek ngene, telepok. Oma dibejati, Cik ndelok aku kate adus. Mas, lho aku lho ndelok awakmu adus lho. Jopo? Gak tau-tau wae. Duh, meneh aku pindah. Lho pindahan nang kuburan kono. Gak apa aku nyicil perumahan kok. Walah perumahan apa rumahe tawon ta? Wong sirik yo ngene iki. Sirik-sirik apane kon iso muni sirik wis kudu jelasno. Ayo sirikku piye? Ya kaya kono ngono iku iri ambek tanggoe. Sing ngalon gareri ki awakmu e. Anak tuku sepeda mentor. Anu tuku sepeda mentor. Aku dingku nyele. Kon sepeda. Tuku sepeda ki Suzuki Hondawati Yamaha. Aku gak ngembari kon kaya apa? Aku tuku Tosa. Tosa. Kateke go gledek mbokmu ngono. Kayak nobro kenop. Ora ngurusi awakmu. Walah lah, anakku nduk luar negeri. Ngondol ta. Potongane bapakne ini anake nang luar negeri. Gak pantes. Ya, ora mesti wong kok. Masa kok melarat terus? Nggih. Masa wong melarat terus? Lah, aku duwe. Ha, kene nggih anakku. Apa tujuhe? Iki jenenge HPL. Goblok. Goblok kon. Goblok. Apa? Iku ora dadi katel. Apa? Congok kon iku. Apa sih? Breakers. Apa breakers iku? Oh, sampel. Iki ngono. Break. Ngabrik goblok, ngabrik. Halo. Halo yang. Kamu di mana, Nak? Halo, Ya, gimana kamu? aku mau pulang. Oh, mau pulang? Iya, Bapak. Anakku jangan boleh. Anakku jangan boleh. Ya. Ngubur bapakne mulai niku. Hari apa, Nak? Sekarang, Bapak, sekarang. Oh, sekarang. Iya. Lah kamu di mana? Di bandara. Oh, di bandara. Iya. Iya, Nak, tonggo nyocot. Tak kita anakku tak cocote mengo. Mek gak seneng kok gak usah jundu-jundu. Pedane kepengin ngambung aku ae kok. Bayo biar ngambung awakmu apa do karo bapakku? Aku seret wae kujian. Seret katon cakatok-katoke. Halo. Iya, Nak. Segera pulang, Nak ya. Jangan ditunda-tunda lagi, sayang. Alah, hatinya leworo. Lah apa? Aku yang duwe. Ya, sayang. Ya. Pulang. Lah, kamu di mana, sayang? Aku di sini, Bapak. Hah, di mana? Matamu picek, anakmu teko iki. Anakmu telepon.
Ora tangga-tanggoan paten. Wis apa sing sudi ambek kon? Ya ya sayang, ya. Ya sayang, oh, jangan krok-krok. Iku lho anakku wis teko Ji. Lho, Iki anakmu. aku wis seru nek iki anakku teko. Nek anakku teko duwe akeh. Aku ki nelpon purelku kok. Iya sayang. Iso ngadeg ta telepon purel. Iso ngadeg ta. Iso ngadeg ta. Wong bekakase pepel ae telepon purel. Anjene gurung petu nek petu agak. Oh, kon ngrusak omahku kon. Nek wani aja omahe wonge, tak cecek lagi. Lu baru jiglang. Tak jejak dul, tak klonteng. Ya, ya, nanti aja enek tangga nyocot. Ya, ya. Besok saya datang ke kafemu ya. Ya. Kafe apa? Utang giras lho warkop gak bayar kok nang kafe. Ketane ireng gak kejuruan. Terus Wong gendeng gak keweruan. njane kon kaya jajan apel. Apa apel kok jajan? Apel iku buah cuk. Enek, jajan apel ku enek. Ono, Enek, ono. enek. Ro kon apel. Gak. Ha, iki apel. Bunder-bunder buah apel. Tanggane pinter dadak sayang setitik sampel. Bapak, Apa sayang? sama niku ya apa sih, Pak? Lak tak kongkon mapak sih. Loh, bapak masih rapid. Sama niku ya apa sih, Pak? Tandane nduk bandara sampean gak teko-teko. Bandara apa? Pesawat apa? Kon numpak pesawat Cileling iku ta? Pesawat apa? Anakku numpak pesawat, mulai ku langsung tak kon numpak plin. Apa plin? Plin. Apa iku? Loh, kendaraan plin. Saya kene, Pak, kene, Pak. Lek gelut-gelut cek iku, Pak. Loh. Ya. Angkop mbokmu sing purelak nelpon nak kabuk. Bapak. Sampeyan lungguh to, Pak? Lungguh to, Pak? Kok jenenge aku iku dadi anak iku ya apa sih, Pak? Aku kan yo kangen. Ya. Nih. Aku iku kan yo ngene to, Pak. Jenenge aku anak wis pirang tahun to, Pak, aku gak mulai. Nah, terus otomatis kan lho, aku kan kepengin disosok Bapak. Iya, Nak. Jadi anakku jadi pinter temen loh. Temen anakku. Loh, lah kok beda nih? Oh, asu kon. Oh, kene kon. Kene. Iki ngono anakmu. Lah apa susune mbok templeki, he? Lah wong anak ora apa-apa. Ya gak oleh. Huh. Wong anak saking sayange kok bah nemplek kene, bah nemplek kene. Ora apa-apa. Wong ajane aku anake, andek anake kan juga apa-apa ya. Gak Pak, ya. apa-apa. Masih aku Nah. aku ngene kan juga apa-apa. ya, Pak, ya. Kok jenenge Sayang, awakmu gak boleh sangat. Iku anakku. Anakku anaknya di pangku. Lah, dia toko cemburu. Apa? Lah. Batak pangku, batak tenggulu, wong anak-anakku dhewe. Ya sayang. Iya Pak yo. Begini sayang, kamu pulang pembawa uang berapa sayang? Aku bawa duit. Ambungan. Ambungan. Kakek Pak Ambung. Kakek Pak Ambung. Kakek Pak Ambung. Lu, apa itu? Nih, Celorotnya itu, apa itu? Gak ada apa-apa. Gak ada apa-apa. Iku. Gak ada apa-apa. Apa itu? Gak ada apa-apa, Ci. Iku. Gak. Iku. Gak. Anak. Hei, anakmu guyu kok lho. Cucu gak kenal wong kene aku. Iya toh. Karo gak ngurus. Iki lho. Jarno arek delok. Oh, wangel diancuk iki. Aku suwe-suwe kopior musuh kok.
Pak. Apa sayang? Aja ngono iki. Konyol dhewe. Alah ora nyawer ngono. Apa sayang? Pak. Aku lo kangen sih ambek bapak. Yo jelas to, Nduk. Lah aku wis pirang-pirang tahun lho Pak nunggone Arab iku Pak yo. Awakmu Aku kan yo kepingin sih Pak. heeh. Ditunggoni bapak. Lah sasane Aku kan yo kepingin disusul bapak. iya. Lah iya diesek-esekno ketara kaya wedhus birahi. Pak aku delok kaya wedhus birahi lho Pak. Ketara wong wedok Kayak apa? Kaya wedhus birahi lho. Kaya wedhus birahi. Bapak lho. Yo anjene mbokmu ku biyen yo begenggek nurun anake pura. Lah aku delokno begenggek Pak. Aduh. Rasakno kon. Ayo. Kon ngelokno anake wong saenake dhewe. Ketara nang arep golek apa? Wong ayu yo gak. Nggih. Nang kono pare yo ngondol. Atelen anakmu. Lho Pak aku delokno gatel Pak. Gatel gak masalah, tak kukur. Kenek goblok. Seje anakku sing kuliah. Walah kuliah, mi uyah. Bapak. Wes to Pak gak usah ngatekno tangga Pak sama tak takoni. Heeh. Sampeyan wingi kan njaluk transferan aku 10 juta kate sampeyan gak tuku apa? Alah nak, jangan tak gitu kebun ngalih teko kene. Aku jajar iki suker. Lah iki kaya gombal iki. Terus tuku kebon ndi Pak? Jangan tuku anu nak, nduk kaplingan iku lho jajar bandara e. Dadi ro motor mulu. Nek kono ya Pak. Heeh. Dadi awakmu mulai wis gak usah numpak plin. Aku numpak apa? Ayo langsung pesawat mudhun bandara jeluk mlaku. Mlakune Nah. Pak, mlakune Pak. Mlakune ngene. Jeluk. Heeh. Cek gegeten. Iya, iya. Ku nek kena jarak tinggi bongko. Iya Pak, mlakune Pak. Ngene. Mlakune kok bandara. Medhun kok bandara. Weng. Terus Tawane dikano. Sar. Mlakune ngene. mlakune piye Pak? Terus lu karepe tangga ngene. Lapo liwat omakku. Lapo liwat omakku. Najis tapel ping 7. Tenono kon. Gak wedi. Ayo, njopo. Ayo. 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 Gregetan tak sogri kowe. Wong peplek kok nyogri. Peplak-peplek kok loro ta? Lho ngene iki, omahe tangga dibejati. Lah opo iki pringku? Lah iki cagakku, Lah pakuku? Hah? endratku. Lah aku sing gawe mremakno entek 350 juta. Preman opo 350 juta iki? Ngene nak. Iki ayo dusungi rono. Di pangkringan manuk. Nah ayo tuku nduk bandahara. Wis buane Pak, buan Pak, aku ndak nyobroki Pak. Iki meneh tuku nduk bandahara. Aja jajar wong tangga sebelah iki. Apa gak wedi aku? Oh lho kok wedi. Iling kon. Bapak, Heh. terus sampean sida tuku kulkas. Wis. Gedene sapira Pak? Walah dhuwure ku 50 meter. Ana kulkas dhuwure 50. Lho makane bapak golek sing aneh-aneh. Terus kate sampeyan gawe apa menurut? Wah, geng guru kita sebelah belang nggak tadi salju. Aduh. Aduh. Oh, Nggawa apa teko Arab iku nggawa apa? Tak gawakno air jam-jam Pak. Bapak kan sering watu. Heeh. Awake gak penak. Gak penak. Insyaallah lek ngombe air jam-jam iku mesti cepet sehate Pak. iya nak iya. Air zam-zam apa wong karene cewek. Lho Pak cerita kakak. Mari diantri sopir-sopir iki lho. Tenang nak, tenang. Tenang. Yo kadang gak ninggal anjaran. Timbangane jejer ae geger. Mbok ae bekengge anak yo murel. Aduh bisa nang Arab. Duh, kayak apa? Seje anakku wanita, laki-laki baik-baik. Pacar aja ning nginceng anakku. Greget
aku. Lho kok sangit? Lho. Omaku ngobong. Omaku ngobong. Kok jane kon ngocote gregeten aku. Tak obong. Lho, omahku. Kok iso? Tolong. Endokku kobong. Sumpah panas sebenarnya. Kapok tancam. Apa lagi? Iki air jam-jam, Pak. Air jam. Jam. Ya, tapi lek katene ngombe ku ndonga dhisik. Donga piye, Nak? Donga piye? Yo, donga piye, Nak? Donga piye? Dongoe gak iso. Oh, ngombe banyu sam-sam. Dongoe gak. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mongko ayo. Pokoknya bapak nang donga, pokoknya lek katene ngombe iki ndonga dhisik. Aku tak mlebu tak gawe kopi. Iya, Nak ya. Kopi susu ya, Pak? Iya, susu. Susu sak pira, Pak? Sak drem. Apa akeh? Aku nek gantek grodok kok gak sebelah iki. Nang dombe lho, Pak ya? Iya. Aku tak masak ya, Pak. Heeh. Dimasakno apa, Pak? Alah, masakno sikil. Sikile apa? Sikile tonggo ya. Bapakmu ku kena rica-rica sikile asu ku cocok. Ayo mari mangan jenggonge awakmu. Wes ta, Pak. Nang dombe aku tak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam. Doane iku sing genah, iki banyu suci. Nawa itu saumagodin. Lu doane poso. An ada bergisari Ramadana. Ramadana. Hadi sanati. Wardolillahi ta'ala. Sapa bisa cok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam. Muga-muga penyakit kok ngaliyo nang di tonggo. Tak telak dul. Enak ta banyu jam-jam. Enak ta? Enak. Nyusok kate ngelek sampe keleken aku. Ono kulupe. Mari mangan sego pecel. Kapok kena lombok. Alah. Meneh tak gawe neh. Alah. Wong banyu ngono ae nggawa mek didik ketara tangga mlek. Kepingin. Ayo, dingin. Ayo. Kenapa gak jeke aku kok? Ayo, dingin. Gak Joko. Kayak apa banyu ngene iki akeh arek ngene iki. Lah banyu ngene iki yo akeh yo. Kayak apa? Garep aku. Lah. Ngono kok garep. Lah. Banyu jam-jam leles. Kape tak semburno kekelek. Karepe jahe nyaur, lali kelek. Wong anak elek ngono siji anakku ganteng primadona kampus. Walah. Kaya drakor, drama Korea. Alah kaya dragon. Kaya kethek nangkrot. Apa, Pak? Ayah. Ayah. Duh. Ayah matamu tak mama goblok. Mama. Iya sih. Mama gombal. Gombal. Kurang ajar tonggo sebelah iku, Le. Kurang ajar iki. Aku disembrut. Jangan ya. Sembrut banyu. Ayo sini. Entek kekelek. Wes diomongi mama, kalau udah nyampe bandaran
mau tak jemput. Apa nih sampai tak telepon tak dibales? Kamu salah jadwal. Kemarin kan sudah tak naikkan pesawat Peking Airlines. Hele, apa sebabnya gak dibales? Kenapa? Mbokmu gak gablek HP. Sampai tak kena HP nih mah. Enggak nah, lah apa enggak ada HP? Ini tak bawakan oleh-oleh mah. Tekon diki. Teka Hongkong. Ini namanya geding. Geding. Berarti iki gedang teko geding teko Hongkong. Hongkong. Anjen aku mek cocoknya dari luar negeri kalau itu geding atau Iya. dua yang lainnya. Iya, Mas. Wanyake, ngarane gedang geding. Deh, Lu kono paling oleh nyoling. Ojo ngono, Dik. Daladun. aja sih. Iri ya sampean niku. Ayo, Apa? apa nih, Ta? Ngarani eri. Anu. Oh. Koyomu. Gak kira iso makan gedang dari luar negeri. Alah. Weh, kulitnya harum. Harum. Lho ya. Digua rene. Lho. Lho. Anjane legi nak. Enak ya, Pak ya. Blok. Oh. Ora tau badok geding. Tapi mek mama kurang gede naik sama ini. Alah, geselilit. Nek gede apa enak dilunggui krok. Tak tekek kene naik iki rada mentah cek mateng titik. Alah. Rumah sama aku kepingin. Lah kok gedang kok mateng kok. Iko. Lho. Tahu ana uang nyolong gedang dulu terukan mati sak lawang-lawang. Mati lawang-lawang. Kepengin. Mlebu. Wis ya, Pak ya. Tonggo kaya ngene iki mek gak diajar mesakat. Tak sengaja, Pak ya. Omahe mama dibecati. Oh iya. Sama bejat. Lama aja nih. Kon sing ngajar apa mama sing ngajar? Akhir mah. Kon ku anakan tahe. Anakan ku belani wong tuwa. Lah anak itu masih anak. Bapak masih bapak. Aku ibu. Iya lali. Macane asu yo kon. Anake sampe lali. Nek dadi wedok. Kon biyen ro lahir kaya ngene tak delep sepro maneh lho. Itu tuh kanji. Kowe mikir yo, Ya wis. Sumbarono ae mademu. Pak dia enggak. Tonggo sebelah. Ji. Si. Ayo. Duh, nah. Kan iku menteri angin sing dhuwur ki wedi. Si. Kayak mochi. Duh. Aku anake Mami Okta. Aku anake Mami Okta. Siapa jenenge? Siapa jenenge? Depeng. Wani-wani ambek aku tak gaglakke ngurmu. Ya Pak ya, Pak. Oh, goblok kok jan. Wani-wani karo aku tak dilat irungmu. Wani-wani tak dilat irungmu. Oh, nek gak wani dilat tak antemi ya. Duh. Ayo, dilaten. Susah lagi. Gila. Iya. Gila. Iya. Ayo, dilaten. Nah. Yo gak gelem. Nah. Kowe kan do perjanjian, kawane dilat tak antem. Ayo. Ya, Pak. Ayo. Ayo. Yo, Pak. Ayo. Aja udah. Kan sabok-bokon. Mikir. Kok jangan ngomong. Kurang ajar kon wani ini ambek rek cilik. Iya. Ojo wani sing cilik, sing gerang iki lho. Oh, sakarepmu ngajak apa kon? Ayo ngajak gelekan. Ayo. Kurang ajar duwe tangga kaya kon. Weruh ngono tak racun kon. Kok malah gancang. Mek padha lanange. Ayo geger. Ayo.
ngene ukta cacak akur karo tangga-tangga ngono iku njaluk dipateni cebongko nek gak duwe tangga-tangga Ya apa? Oh, yes. Ayo nyebar biji jagung. Ayo sabar, aja kok ambung. Ore-ore matiunan golek tekek kok sampe tahunan ya ngono Oh tak bales. piye Apa iku mau tutukane? lho apa kuno Apa arek medionan ndelok teke anu apa? lho ora matiunan nek golek tekek kok tiba tahunan nan Rasaku gak nyambung. ayo lawa ayo Ya wis. lho Bapak, Bapak, Apa, Nak? Ojo geger ae to, Pak. Aku iki ra bekno, Pak. Aku iki wis dadi prawan tuwa, Pak. Anakku Prawan ki karo mbok kasep. dukono supaya gelem ambek anakku. Ayo kon ngejak apa kon? Ayo. Nek gak tebel-tebel menyanmu gak mungkin aku. Lah lah apa aku dukun anakmu ya kaya keceng kok. Keceng masih ngono kuat iki. Alah kuat apa permen keceng permen. Wis gak setuju. Kon gak setuju ka apa-apa. Anakku wedok tak dol larang. Didol payu pira? Kak, eman aku nyunat no kon biyen. Mbok wis apa ora? Lha apa lo geger nyuwul-nyuwul. Karo maneh wong anak wis padha senengi. Nek anak padha senengi ya nang digolekno dina sing apik. Nang andhek-andhek Ludruk Budi Wijaya. Kok geger karo tanggane gak pantes. Oleh geger ki apa kuno merian. Wis gak jamane. Wis tuwek-tuwek aja Ayo, tukaran. sing rukun. Nang tobat nang ngono sing gawe urip njaluk sepuro. Wis golekno dina sing apik, inge karo gepeng tetep kawin. Kon piye nak? Aku cinta, Pak. Cinta awakmu piye, Bang? Aku ya cinta. Cinta, lah nek cinta yo gelek dina sing apik. Kon besek karo aku lho ya. Besan. Besan. Oh iya besan. Bengi iki rek, Pak nggone sing duwe gawe iki sapa jenenge? Pak Kasiat. Kasihan kok kasihan. Kasian nanggap Ludruk Budi Wijaya. Iya. Bengi iki lakone apik. Apa cak? Lakone Cina. Sampai inte. Dadi lakone sampai intai. Dunia percintaan. Heeh. Sampai mati. Oh ngono. Sampai inte bersama Ludruk Budi Wijaya.